Ngekok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Selamat malam, sugeng dalu, bos. Sugeng meja ngetakan. Oke, bos. Pada malam hari ini ceritane, mari gulai pelot. Tapi aku gak melok gulai pelot. Tapi melok mukbang masak bareng-bareng, bos. Karo Widi, karo NP, karo Mister Koran, karo King Muji, karo Big Gadoyo Sek, bos. Oke, kelot, kelot. Masaknya langsung di gendalan bos gitu. Iki lo bos lo. Kita. Putih api kulitku gak cocok top putih. Yo aku putih dong. Bos. Yo. Korek putih. Sama sing bumbu sama iki. Tian. Korek. Tian. Yo. Doyok, sak pabrik. Doyok sedep, doyok iki sedep doyok. Ya, Mister. Ya. Ya nak borak iki lah dicek tepung di. Kayak tepung bisa jemur di sini. Enak. Iri-iri malahan. Iku stoke malah pantah to engko kok iso. Walotnya dadi tepung. Banyak apa? Enak iki kriyak-kriyak ngono. Tepung yo enak kok iso. Welot mulai bajanan. Lah wi lah. Ya sanget lho. Welot ki lunyu piye-piye mbok anu ki lunyu. Golek-golek iki. Wah. Ya. Sing golek korek karo kowe ya. Sing golek cuma korek karo doyo. Ya niki melok masak tok ae. Racek ngomong. Duri ketok ambune iki. Angger sing nggih bumbu doya aku percaya lah sing nggih bumbu ki malah penasaran aku. Malah anu. Ya lho jeneng aku piye? Lah wi lho. Bumbu ki malah aku anu. Piye? Sanksi. Yo mesti mati we. Aku di nomor e. Wek telepon piye? Langsung dikomati dasu iku. Di nomor e lho. Koso. Lah wi lho. Bos. Mantap. Cok, belutnya, Gus. Tapi belutnya cuwuli sini menjaret. Oke, ini segede-gede ya. Oh, beda ya? Kok cuwuli cilik belutnya? Sawah di itu, sawah di. Sawah bengkok lo. Bengkok ini? Ijul polar? Oh, telaga. Beda tim mau putime Paiman Doyo iki time dewe neng golek karo koret iki. Lah iya. Sing garing enak. Ewet iki. Ora wol riku wae. Wong telas ya ora enak, cuk. Enak sing garing. Bumbu apa ya? Eh? Terang angin rene ya. Bumbu apa? Bawang? Kok uji akeh tapi kayaknya sambel iki. Lah pi lo. Yo nyambel to kok so. Yo ya lento ya. Yo to. Ayo. Yo uji akeh kok uji karo sambel iki. Bumbu apa bawang? Bawang karo kembar. Buar. Iya. Tambahi penyedap rasa. Lah pi lo.
penyedap masalah saya ini. Sing paling mandi ki tambah healer wingi lho jare. Tambah healer ya mau bujek. Nah, wis ben ora kelet ngono lho. Kuwi semare mantep ya kuwi. Ya lah duduk ajur malan tuh. Mata walik wajar lho. Lho, lami lho, lami lho. Aku seneng. Cerewet ae. Ora golek. Gimana watu iki opo ret lho, Ret? Watu lho, Ret. Masa lu alah lah ngayi menoh abis lo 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 abis kan karena ini kan masih urep po urep ini ngene-ngene lalu ini ganti pasir kasar gak bisa nganu gak iso kelet terus kayak pasir oh ben gak lunyu to oh ben kelet piye to maksud e daftar mistik aku mistik kowe ben gak piye kojo-kojo ngono kojo-kojo lah ngono dadi trike ngono ya ya tapi gak meleget to Air, enak yo sing masak iler iki karo tetesan iler Rian enak. Lah iler iki sing masak iler iki tetesane Riani lho. Aku dadi nang anu bari, juru masak bari. Kompore. Dadi kan juru masak bari. Yo sing ngono ae campur iler wis apik wis malahan. Ini Mas, ini biar. Ayo. Ndang wis. Ndang. Ayo ndang, ayo ndang. Ana Mister Ocer ndang. Lho, ya. Mas Dael. Duit e mah. Eh, Dam. Kowe to, kerja ning gak ngomong. Ya, Mas. Gelem monggo. Omong e banyak minum lah. Oke, oleh bengi malah ngalah. Tak goreng. Pas mantap, Bu. Oke, engko dilanjutkan makan-makane ya, Bu. Nambe opo? Blok lho. Wis ora genep lho. Mau wis litah lah. Sese kurang iki. Yo. Gapet ta to? Sing gelem mulut. Sengir to. Walut wis entek kok. Lah iya engke yo. Komplain tuh, pesan kopi pahit 3 lagi sih. Sebo? Iya. Iya. Angkel aneh warung. Iya. Oh, tak kira komplain lentuh ya? Kalo warung, kalo kopi pahit tak. Terus? Oke, ini lagi. Gak tau gue kan. Apa aja tak bilang. Emang tetep rian dia kan? Nanya apa? Nanti tidak. Kok bisa masuk mobil lho. Lah bisa seneng legi lho. Legi uang urip ya nang legi nang paite. Legi terus ya rupung mati. Nah, wila. Biar wila. Dadi ya. Ki mosok wis tiga nih, Dik. Ngerak iki to wis. Iki to. Lah wis tiga nih. Ya padha to karo muji iki lho. Ora apa-apa. Sikil ya. Sikil resik lho ya apa. Mosok dikakak. Sikil wong. Mosok dikakak. Kamarmu wis resik, Bro. Aku pengen ke rumahmu. Aduh, ngapa? Ngapa? Turun yang sorono lo ngomong. Dia tau, dia tau. Dia pake lo. Oh, dia pake piye. Beda lo omongane. Kok beda? Saya ini gak oleh nyapo tau. Saya ini dikancingi terus kamar ini. Iya. Turun yang kamar gue nyapo. Lu kangen. Cacah ini lo bian gini apa yang namu blo. Ya. Yo. Ayo. Biyen ki sabone glimbang-glimbung gunamu. Eh, pi penak dicot. Eh, saiki tanem ya turu. Eh, tamlo. Ora rame. Aja. Nyapa to? Ya lebih dhuwit cacah. Yo. Ya nang kokon turu kono ra gitu. Saiki cacah ki biyen sabone gunamu, glimbang-glimbung gunamu. Wis jaman dhisik. Lah saiki nyapa kok gak oleh. 2023. Lah wi lo.
Kok saiki pengen sing masa lalu sing biyen dikenang neh. Yo ora ngemot kabeh to nyangkruk ngono, penting gak rame ngono. Mainan kok biyen kamarmu. Ya wi lho. Ngelitik ya. Ora ora. Paling bisi-bisi kok. Aku apal watek watek. Gak mungkin ora. Cengingisan iki gak mungkin ora. Aku apal. Lah toh. Yo, tapi cengingisan semarang yo kowe lho. Lah apa aku marai? Yo marai cengingisan kok yoan. Eh, tandulanmu lho. Kangen aku yoan. Nyapot to, Mbok. Ora ora langru anu kregeti ora diresiki yo. Sakurunge petani kowe kan lemes. Lah. Omongane lho. Piye di? Pibong ngono sih. Dhewe sepuluh. Tuku mi. Mendingan aku njaluk to. Iya, tapi saya iki metakmu lho male kok. Tapi iki tuku mi prosit ora? Iya. Ngene iki. Rawi to. Nek mangan nek tekan dene. Mangan entek. Lagi teko mangan lho nggih. Mboten kajut kula kajut yo ngono iki to. Sego doyo sak majikom lho, amblas. Aku iki mendingan ngono lho, mendingan aku njaluk. Iya, tapi kemlindimu kuwi lho Gus. Kemlindiku nyapo? Iya to. Ya tak wong Aris. Anu. Oh. Oh. Ya. Lah, ya ya. Eh, bakal tahu aja. Bakal tahu jare. Tahu ora gak penak ya omong. Wong go alate mobil lho, so nggo bakal tahu ae. Wis ngono ae, Bos, untuk vlog hari ini. Terima kasih. Dikai vlog sak vlogan karo kanca-kanca. Oke ya, Bos, jangan lupa di-like, komen dan subscribe YouTuber Kenorjo. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.